Rabiul Awal tahun 571 Masehi yang terkenal dengan tahun gajah. Wal kullu utawi sekabehane iku yajidu nemoni nafsahu ing awake fi hadzal yaumi ing dalem iki dina ai al-lailati wengi sa'idan ing kebahagiaan la yadri mereka tidak tahu limada karena apa. Wong sisir mboten ngerti aku dina iki kok bahagia ya. Tiang Temas mboten ngerti kene apa aku uripku kok koyo nyaman ngene ya. Tiang pundi-pundi salam donya niki mboten ngerti kenapa gerangan apa yang terjadi. Kecuali mereka-mereka yang ahlul kitab. Mereka yang berpedoman kepada kitab Taurat, kitab Injil, kitab Zabur yang asli. Di sana ada keterangan tanda-tanda lahirnya manusia yang paling mulia akan menjadi nabi terakhir. Dialah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tiang-tiang niki mboten ngerti, Pak. Kene opo iki kok ada kebahagiaan yang berbeda dengan biasanya. Wa fi biladi Faris ing dalem negara Persia waktu itu, Pak. Negara superpower kuat niku mboten Amerika, mboten Uni Soviet waktu itu. Amerika saat kelahiranipun Kanjeng Nabi dereng enten petane, Pak. Wong Amerika niku ditemukan benuanya pada tahun 1402. Padahal Kanjeng Nabi lahir 571 Masehi. Bapak Ibu sekalian ingkang kawula mulyakaken, negara yang adidaya waktu itu adalah Persia yang berpusat di daerah Iran. Negara superpower kedua adalah Romawi yang ada di Konstantinopel sakmangke menika Turki. Bapak Ibu sekalian ingkang kawula mulyakaken, wa fi biladi Farisalan ing dalem negara Persia haitsu kanan nas ing dalem sekirane ana sapa menungso aiminal majusiyin saking pira-pira wong majusi iku ya'buduna padha nyembah annaro ing geni. Idzan bihim dumadaan yajiduna mereka menemukan narohum ing genine ai fi ma'badihim ing dalem gon ibadahe qadin tofaat temen-temen wis padam mati fajatan dadak ma'annaha padahal sak temene geni iku qad anaro teman-teman menyala aktar lebih banyak min alfisanatin daripada 1000 tahun. Dados tiyang Majusi niku menyembah api. Api di tempat ibadah mereka pusate, Pak. Anggap mawon nggih. Cara Jakarta ngoten gereja katedral. Niki menjadi pusatnya ibadah cara tiyang Islam ngoten nggih Masjidil Haram. Di sana ada api yang disembah-sembah lebih dari 1000 tahun tidak pernah padam. Tapi waktu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zahir api tersebut padam. Wa fi qasri malikihim lan ing dalem istanane rajane Persia Kisra Anushirwan yaitu Kaisar Anushirwan sakotot surufatu qasrihi. Roboh terase istanane Kaisar Anushirwan. Jadi Anushirwan iki seorang kaisar, anggap mawon raja karena di sana napa nggih kekaisaran. Niki kerajaane Bapak istanane tritise niki ambruk. Fafazi aman fil qasri jami'an. Orang-orang sama terkejut padha melayu. Termasuk dingendikaaken wa idzan bikisra yaro arsyahu amamahu yahtazzu wa yanshaku. Mahlikai tempat istananipun Anushirwan menika bergerak-gerak koyok lindu dan istananya ini retak-retak. Mantun ngoten fakhafa huwa dia takut wajaro ba'idan. Anushirwan sang kaisar ini lari terbirit-birit menjauh dari istananya. Bapak Ibu sekalian, tatkala malam itu kharaja metu
sapa ar-ruhbanu pira-pira pendeta jami'an halis kabehane. Terus tiang-tiang sing tasik nyekeli kitab Injil sing asli, Pak. Tiang-tiang Nasrani, kalau gampangane ngoten wong alime, pendeta-pendeta yang hidup di zaman fatrah. Mereka berpegang kepada kitab Injil yang asli. Mereka menika Bapak Ibu sekalian kota akadu. Teman-teman wis dadi kuat min miladil wafid sangka lahire pembaharu al-jadidi kang anyar. Innahu sak temene sang pembaharu iku Muhammadun Muhammad ay Ahmadu, yaitu Ahmad nabiyu akhir zaman, yang akan menjadi nabi akhir zaman. Alladzi basyara kang wus maringi kabar gembira bihi kelawan Ahmad sapa Musa nabi Musa nabiullah, yaiku nabine Allah fit Taurat ing dalam kitab Taurat. Jadi tiang-tiang Yahudi sing asli tasik nyepengi kitab Taurat Musa. Tiang-tiang tokoh-tokoh agama yang masih berpedoman kepada kitab Injil yang asli, mereka mengetahui, Pak, malam ini adalah tanda-tanda lahirnya sang pembaharu. Wa ahbarolan mus maringi kabar hum ing ruhban pendeta-pendeta bihi kelawan lahire Muhammad sapa al-masihu. Al-masih niku julukan nama lain Nabi Isa, artinya yang diusap. Bahasa tiang Kristen yang diurap. Kenek nopo? Sebab tatkala Siti Maryam dituduh oleh orang-orang Yahudi sebagai pelacur, wanita nakal, Siti Maryam diam tidak menjawab. Dia diperintah oleh Allah untuk berpuasa berkata-kata. Mereka bertanya, Nabi Isa yang masih kecil jabang bayi diusap wajahnya. Saat itu Isa al-Masih yang diusap mengatakan, saya adalah hamba Allah. Saya adalah orang yang akan diberi kitab suci. Saya adalah utusan Allah yang akan punya keterkenalan di penduduk bumi maupun penduduk langit. Mantun ngoten tiang-tiang Yahudi sing nuduh. Jadi asli nih, Pak. Tiang Yahudi kali tiang Kristen iki musuhan cara sejarah. Sebab nopo? Tiang Kristen nganggep Siti Maryam niki kan jelmaan Tuhan Ibu. Dan beliau ini dianggap suci sebagaimana orang Islam menganggap Siti Maryam adalah suci. Mereka bahasanya Siti Maria. Tapi tiang Yahudi menganggap Maryam adalah sang pelacur. Isa adalah anak haram. Asli ini secara fundamental akidah mereka ini musuhan. Tapi aneh, nek melawan wong Islam, tiang Yahudi kali tiang Kristen niku lho saged bersatu. Niki Gusti Allah nguji ten kula panjenengan sedaya. Tentang Palestina, tiang Yahudi kali tiang Kristen bersatu. Wa innahum lan sak temene para pendeta iku layajiduna yektine padha nemoni sifatahu ing sifate Ahmad Muhammad fit Taurati ing dalam kitab Taurat wal Injil lan Injil wal Zabur lan Zabur. Wa ya'rifuna Zabur niki kagungane Nabi Daud. Wa ya'rifuna lan padha ngerti sapa pendeta wong-wong alime Yahudi alamata maulidihi ing tanda-tanda waktune lahire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahatafa kemudian mereka bergumam al-jami'us kabiyane al-yauma wulida Ahmad al-yauma wulida Muhammad. Ulama-ulama Yahudi, ulama-ulama Nasrani sing tasik berpedoman kepada kitab Injil daluni kuningali fenomena alam yang lain daripada yang lain. Mereka bergumam di dalam hatinya, al-yauma wulida Ahmad, al-yauma wulida Ahmad atau Muhammad. Bapak Ibu sekalian ingkang kawula mulyakaken,
Wa fi ummil qura lan ing dalem Ummul Qura. Ummul Qura niku nama lain kota Mekah. Qoblal wiladah ing dalem sadurunge lahire Kanjeng Nabi, kana ana sapa Abdul Muthalib mbahe Kanjeng Nabi, iku yuhaddisu nyeritakaken annasa ing pira-pira menungso jiwarul Ka'bah ing dalem sandinge Ka'bah. Bi annahu kelawan sak temene Abdul Muthalib iku ra'a mirsani fi naumihi ing dalem sarene anna nuron sak temene cahaya iku qad kharaja temen-temen wis metu min dohrihi sangka gegere fa'adha mongko menerangi madangi adunya ing donya. Bapak Ibu sekalian, Abdul Muthalib nek cara sak mangke ngoten sesepuh agama, sesepuh tokoh yang tidak ada tandingannya, Abdul Muthalib. Dan Abdul Muthalib adalah satu-satunya orang yang bisa menemukan sumur Zam-Zam setelah 443 tahun hilang. Jadi sumur Zam-Zam niku nate 443 tahun hilang, Pak. Saderenge Siti Hajar menika menemukan Zam-Zam kalian Ismail di dekat lembah Bakah sekarang ini Masjidil Haram. Niku enten suku yang sudah beranak pinak jauh sebelumnya, namine suku Jurhum. Begitu Zam-Zam ini ditemukan oleh Siti Hajar kalian Ismail, suku Jurhum niki bedol kampung, Pak. Pindah kabeh ten celake Masjidil Haram. Mereka hidup damai, tapi pemilik Zam-Zam tetap Siti Hajar dan Ismail. Mereka tercukupi dengan air yang luar biasa keistimewaannya. Terus di dekat jauh sana dari suku Jurhum niku enten suku Khuza'ah. Suku Khuza'ah niki menyusun kekuatan, iri suku Jurhum kok duweni Zam-Zam. Uripe kok enak, hasud. Pancen tiyang biyen niki kadang-kadang ngapunten haus kekuasaan, yang jadi korban rakyat. Mantun ngoten, suku Jurhum di tengah malam diserang kali suku Khuza'ah. Mantun ngoten, intine suku Jurhum niki kawon dan diwajibkan harus keluar dari kota Mekah oleh suku Khuza'ah. Perjanjian diberi waktu kurang lebih 3 hari. Sebelum keluar, Pak, suku Jurhum niki cerdas. Piyambake keranten dianingaya. Jenenge sumur Zam-Zam niki, Pak, diuruk ambek sinten? Suku Jurhum. Diuruk. Dihilangkan bekas-bekas jejaknya. Mantun ngoten, suku Jurhum meninggalkan Zam-Zam dalam keadaan tenggelam di tanah, dan dengan izin Allah suku Khuza'ah niki keranten menganiaya, berbuat dolim, tidak bisa menemukan lagi yang namanya sumur Zam-Zam. Hilang 443 tahun. Siapa yang menemukan lagi? Abdul Muthalib, mbaipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian ingkang kawula mulyakaken. Suatu saat mbahe Kanjeng Nabi Abdul Muthalib niki ten pinggire Ka'bah cerita. Derek-derek sampean gelem tak critani ngipiku mau bengi. Purun wahai Tuan Abdul Muthalib. Aku dek bengiku ngipi. Koyok-koyok gegerku iki metu cahayane, sing cahayane menerangi seluruh alam maya. Waqad haddatsat lan teman-teman wis tau nyeritani hu ing Abdul Muthalib sapa Aminah ibu-ipun Kanjeng Nabi Sayyidah Aminah annaha ra'at nuron yakhruju minha fa'adha aku surasam. Sampeyan yo tak critani maneh. 3 dina kepengker anak mantuku Aminah. Sebab Aminah niki kan garwane Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah anak bungsu Abdul Muthalib.
Kowe tak ceritani 3 dina sadurunge aku ngipi gegerku metu cahayane. Anak mantuku Aminah iku cerita nang aku. Dheweke iki rumangsane sangka awake metu cahaya yang sangat tinggi dan Aminah bisa melihat gedung-gedung yang ada di kota Syam. Saat itu Bapak Ibu sekalian, negara wonten ing jazirah Arab, cara sak mangke ngoten Timur Tengah, niku sing ekonomine tumbuh maju adalah negara Syam. Sehingga Kanjeng Nabi umur 12 tahun diajak dagang kalih Abu Thalib ten Syam. Syam dulu itu besar. Sakniki pun pecah dados kawan Syria, Lebanon, Yordania, Palestina. Mudah-mudahan Palestina segera dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seakan Mbak kadang-kadang arogan tiang Israel ini. Jadi untuk menuju ke Masjidil Aqsa sing tanahe kirang langkung niku 7 hektar, di beberapa sudut bagiannya itu ada kuil yang disebut dengan tembok ratapan yang dianggap suci oleh orang-orang Yahudi. Ngoten niku kadang-kadang boten enten alasan ditutup sementara. Boten dikandani tiang-tiang badhe dugi jamaah subuh ditolak dan seterusipun. Nek enten tiang sing gawagah kula pas bareng kalih tiang sing rondok jenggot gegah ngoten iki Pak. Piyambake dikengken mepet ten ngene tembok dikengken ngeten digeledah. Kula semrap piyambak. Alhamdulillah kula mboten digeledah, mulai cilik endek. Jadi sing angsal mlebu ten ngene Israel niki orang-orang yang ketingali mboten punya potensi sebagai teroris cara gampangan itu. Dan kadang-kadang visa niki begitu dari Mesir ngoten-ngoten menuju ke Palestina. Setelah ke Palestina ten Yordan. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian, visa itu menuju ke Palestina mboten ditokno dhisik, Pak. Nek ten Mesir ngoten kurang 10 hari sudah keluar visanya. Tapi menawi Israel yang Palestina itu di bawah kekuasaan Israel. Ngoten niku kurang sedina lagi ditokno visane, Pak. Terus setunggal bis umpama tiyang 50, ngoten niku mesti enten sing mboten oleh mlebu, Pak. Kadang wong 3, kadang tiang 4, kadang tiang 5, kadang tiang 2. Terus ditangleti kenapa visanya ini kok nggak bisa keluar? Nggak tahu. Itu dari atasan kami. Sehingga pemilik travel mensiasati mereka yang nggak boleh masuk ke Palestina diajak traveling lebih dulu ke Yordania. Kadang-kadang sepihak, Pak. Barengan kula niku tiyang 43 sing 5 mboten oleh mlebu. Bapak, ibu kalih anake 3, sing 2 iso mlebu, anake sitok mboten iso mlebu padahal cewek. Terus arogan Israel. Mugi-mugi tangan-tangan kekuasaan Allah nanti yang akan membebaskan Baitul Maqdis Al-Quds. Amin ya rabbal alamin. Terus tiang-tiang Palestina niku dimiskinkan, Pak. Jadi uripe niku hampir tidak ada yang jadi bos-bos. Mereka menjadi karyawan perusahaan, menjadi pekerja-pekerja yang kasar. Menawi badhe ndamel perusahaan, gawe toko ngoten terus diangel-angel. Dan ini yang cerita yang Palestina piyambak sing waktu niku dadi guide. Kula tasih eling jenenge Walid. Bapak Ibu sekalian, pun mantun ngoten dingendikaaken wa fi ummil qura Abdul Muthalib mimpi koyok ngoten. Terus Sayyidah Aminah mboten mimpi tapi roh koyok-koyok niki awake ngedalaken cahaya. Beliau Siti Aminah bisa melihat gedung-gedung yang ada di Syam. Wa ba'da thalathati ayamin fitsani asyara, dan setelah kejadian itu 3 hari tepatnya tanggal 12 lakot hanat yaktine teman-teman wis teka apa lahdatul wiladah, detik-detik kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa aminatu hale utawi Aminah qoblal fajri ing dalam sadurunge fajar iku lam tuhissa orang rasa bi alamil wad'i kelawan loroning lahirno. Jadi Siti Aminah nih mboten enten tondo-tondo badhe nglairno rasa sakit niku mboten enten, Pak. Innal mauluda sak temene bayi kang den lahirno al-ana ing dalem saiki iku yanzilu wis mudhun fi batniha sangka madarane Siti Aminah. Kanjeng Nabi mudhun saking madarane Siti Aminah mutabassiman tersenyum la bagian tidak menangis. Wa qad rafa'alan yaktine teman-teman wis ngangkat sapa Muhammad isba'ahu ing drijine as-sababata penunjuk ngangkat ngeten Mbak musyiron hale ngekei isyarah bi kelawan telunjuk ila sama imaring langit wa qala ahad ahad ahad. Kanjeng Nabi begitu lahir niku langsung asto kanani niki nelunjuk ke atas sembari mengatakan ahad, ahad, ahad. Kenapa kok tidak langsung Allah? Sebab saat itu Bapak Ibu sekalian yang sangat mendominasi penduduk Mekah mereka memusyrikkan mempersekutukan Allah. Mereka kenal Allah tapi mereka menyembahnya lewat juga patung-patung, berhala-berhala. Nek ditakoni pangeranmu sapa nggih Allah, Pak, tapi mempersekutukan. Sehingga Kanjeng Nabi tidak menyebut Allah tapi Ahad sebagaimana sahabat Bilal. Bilal waktu dilindih dengan batu, dijemur di padang pasir yang memanas, piyambake hanya bergumam Ahad. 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 Mboten muni kalimat Allah. Bapak Ibu sekalian mengandung pelajaran pengiran iku siji gak koyo awakmu di samping nyembah Gusti Allah nyembah berhala nggih koyo enten sebagian tiang batu ya salat riyo rabine nggih cara Islam ten KUA tapi teko ten gene wit gedhe tengah kuburan enten apa mboten beto menyan teko nok nggone Gunung Kawi niku termasuk al-isyrak billahi taala. Kula cepetaken Bapak Ibu sekalian. Mantun ngoten tumma kharra Kanjeng Nabi mantun nduding muni ahad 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 tumma kharra nuli jungkel sapa Kanjeng Nabi alas sariri ing atase amben sajidan hale sujud li rabbih maring pengirane azza wa jalla wa qala ummati ummati ummati. Kanjeng Nabi pas sujud mboten muni subhana rabbiyal a'la tapi mungel ummati ummati ummati. Milane sebagian yang alim ngendikaaken kenapa kita ini harus mencintai Rasul? Sebab Rasul ini mencintai kita. Cintane Kanjeng Nabi ten kula panjenengan niku tanpa tendensi, mboten kaya cintane wong tuwa no anak. Kadang-kadang wong tuwa ten anak tresno ngekeki warisan menenek tuwek cek dirumat. Menenek mati cek didongakno. Tapi nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cintane ten kula panjenengan ngalahno kaya cintane wong tuwa ten gene anak. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu sekalian ingkang kawula mulyakaken fanadharat di cara gampangane Kanjeng Nabi niku cintane ten gene umat gawane bayi, Pak. Mboten kaya jurkam-jurkam bejo cinta rakyat, cinta Ibu Pertiwi niku mboten gawane bayi, gawane kursi, Pak. Nek Kanjeng Nabi watak karakter mulai lahir niku wis pancen cinta ten umat. Enten kan, Pak? Jirene niku nek watuk gampang diobati, tapi nek watek gawane bayi niku repot. Bapak Ibu sekalian, fanadharat mongko mirsani sapa Aminatu Aminah haulaha ing dalem kiwa tengene Aminah faka'annaha mongko kaya-kaya sak temene Aminah sekitari Aminah iku sakotot nujumus sama berjatuhan bintang-bintang langit
Fakullu syai'in al-ana haulaha yaksuhun nur. Aminah niki Pak, wekdal babaran ningali kanan kirine sedaya niki koyok bercahaya. Innahu nurun la yadurul ain. Cahaya itu tidak membuat sakit mata. Bal yus'iduha wa yurikuha. Bahkan cahaya itu membuat tentramnya hati dan mengenakkan hati. Tatamal ain lau dama hadzan nur. Seluruh penduduk bumi berharap mindah nio cahaya-cahaya yang ada di langit ini terus selama-lamanya. Sing terakhir Bapak Ibu sekalian, wa kana Abdul Muthalib jalisan indal Ka'bah, mboten kula waca kedangun. Saat Kanjeng Nabi menika lahir, Abdul Muthalib niki sedang riyadhah ten pinggire Ka'bah. Ndonga ten Allah. Niki saged kita contoh, Pak. Nek bojo kita niki umpama sedang babaran, kita mboten dampingi, kita nggelar sajadah ndonga ten ngene Gusti Allah. Abdul Muthalib ten pinggire Ka'bah. Begitu diberitahu cucu beliau yang bernama Ahmad, dereng-dereng enten jenengi, lahir yang sangat istimewa, langsung Abdul Muthalib bangkit dari duduknya di dekat Ka'bah, sembari berdiri beliau berteriak, "Sausammihi Ahmad wa Muhammad." Cucuku akan aku beri nama Ahmad atau Muhammad. Ditanggleti kalih-kalih tiang-tiang dan sekitare, kenapa wahai Abdul Muthalib engkau beri nama Ahmad atau Muhammad? Agar dia menjadi terpuji baik di makhluk bumi atau di makhluk langit. Yang menarik Pak, kecerdasannya Abdul Muthalib niki membingungkan Abu Jahal kali Abu Lahab. Abu Lahab nek goleki nok ndi Muhammad, berarti nok ndi wong sing terpuji. Lah ngoten ya Pak. Ayo dipateni Muhammad. Ayo dipateni wong sing terpuji. Lah repot ta Pak. Dadi growegeten sing jenenge Abu Lahab kali Abu Jahal niki dengan nama Muhammad sebab artine terpuji, tapi ngregetno menurut dia. Mugi-mugi sekelumit detik-detik zahiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sangat luar biasa, kula panjenengan semakin mahabbah, semakin syauq, lan muga-muga dengan banyak membaca sholawat meningkatkan taat, benjing kita angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah rabbal barok minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salih ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyani wan taraji adum fanta ya ji ratal alami ya uhai lal jundi wal karami Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bapak Ibu sekalian, biasanya nek bayi nembe lahir lah enten istilah brokowan dong nggih. Sing slametan iki lho Pak. Wau dereng kula sampaiaken begitu Kanjeng Nabi lahir, Sayyidina Sayyid Abdul Muthalib niku ndamel prasmanan Pak. Nek cara batu sisir namine napa? Brokowan. Jadi dalile kok ana brokowan itu sudah ada sejak zaman Abdul Muthalib. Nek jenengan kepingin mirsani kitabe benjing ten griya, kula sambuti kali nggawa gula pinten? 2 kilo seprapat. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.